Bareng kalau Hasan Santi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Para bini sepuh, aji sepuh kasepuhan yang satu kesampun, para yang pamawas, mewah lebda yang bidutul. Bapak ibu yang ngasto, layakan yang para jawa wonten dusun Candi Sari, Candi Roto, ingeng tansah, winungku yang pakormatan. Para alim ulama ingkang rang tandalu tamsah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi minangka kiblat ing panembah ingkang satuhu luhuring budi dhateng katulumpen sagung para kadang sutresna budaya ingkang tansah jinaket ing manah kebarang ing mriki saking kadang-kadang turangga seta Taos panglipul dateng jangan dikos doyo, saya perlu nuhoni. Pamundutanipun pepudan kulo, ingin hamengku gati, ingin kalau dian meliko, tetapi dharma yang ngasepuh, ngitanakan yang putra, nuninji, Ananda Abbas, kan di jurung panunggu mugi, anginipun badhe, ngancik alam kadewasan, mugi, tansah dados lari ingkang soleh saged mikul dhuwur mendem jaru dateng Yayah Wibinipun satema piguna dateng lusa bangsa agama murakapi dateng sesami amin amin ya robbal alamin sanggyo para rawuh saestu saking kadang-kadang tulung kesita kaludhangan menika nyuwun agung samudra ing pangasami ing samangkanipun terus panglipur kathah kalepatan kathah kekiranganipun Swisan malih saking kawula nyuwun lumunturing sih jala dringitan bapa pindhan. Bapak Ibu sanggyo para rawuh keranten wedal sampun madya ratri kepareng saking kadang-kadang turangga seta tumuli hamiwiti. Kinaryo hamas hamya spining swasana rob sirep sidhem permanem. Datan ana sabawa, datan mubah, datan musik. Sangya para pamirsa handulu kridane sang turangga seta. Samapta ing gati sawega ing diri. Turangga, turangga seta kawi widan. Thank you.
Oh,
Thank you.
sinegeg genjo kang winur sito salah sawi jeneng Aratu Adil ya sang Sitorsti ambek berbudi Polaksono wani ma bebener wedi marang Alistan kang sumedya hambrasta lakuning angkara mulpa budi candala ing jagat araya sang Wirayuda kang gajibah kemban dawuh arsa anggay wahyu dengan teman jati kang sinebut wahyu pangluwating biyu minangka kamulyaning para kawula kang tansah hamba barsih pangaribawa sang Wirayuda sinaya kang asta saka cemeti sekti ki ageng patukuan biro lebur dereng pangastuti
kumpul kagelar mangga apa utang para orang Yesus si endong lewat makam Dokong bang.
sarine biar sangkolo tinar buko ambek hangkoro soyondotro rajang pepacuh lakune utama ing tengah marga sang wirayuda sumambah para wadya bala kapapak dening kridaling sardaya sang siwa kang galak kaliwat lewat garas lan bringas gereng-gereng gawe giri sing pangruku prasasat kapal pindho apa den inteli surabawane para wadya bala katajang dening pangamusing sang sima gocap sikep sumadya satoko sang wirayuda kepak dodo kepak mustaka sigra kang kumengal prang campur kang medali sumeblak cemeti sinapet ing bantala biyan padhang anelahi sang simo melajar kapirandeng salah tunjang rebut dujung indo babatan maje senali sang simo minongo pratondo tumesing angkoro mulgo ing jagat oroyo jodol sang biu kinaro pratondo tunguruning wahyu tata temang jati wahyu tangkulate biu. Oh,
saing poro ajune kulo kawula sira nikmatane sang Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, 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 rahayu.